Endi ta wonge? Aku kan Iki lho Pak, gedene sakmene kok ya ora ketok. kene wae ya rasa rono. Mbak Tatin pripun kabare? Nggih, kabare sae. Tak nggih sehat to? Nggih, alhamdulillah jenengan sehat. Sehat tambah ayu. Oh, makasih. Nggih Pak, Mbak Tatin tambah ayu to laan. Ayu. Kok ayu? Ayu. Ayu kowe ku. Kok mau muni azu ngono? Ayu. Oh, ayu. Saking ayune dadi ayu ngono. Azu. Kamu, Mbah? Wis selamat to? Nggih. Tatin itu selamat. Kowe mbiyen rak tau dadi yang selamat. Biyen kok ngerti to, Mbah? Ah ngerti aku sadurunge winarah we blas ora ngerti kok. Wis mati ya, Bang. Wis mati. Ah karang musuh kowe kok. Lah ngapa nek musuh aku? Ora apa. Semono ya. Semono lah. Waduh. Lah ngapa lho ya semene ya Agak normal. weruh gagas wis rontok. Lah ngapa? Jelaske. Ora apa. Kowe raja omongan, Nduk. Kok kaya sentimen banget kowe. Nyawang rupane wegah meneh krungu suarane. Mula aku ki nek nyawang ya kur gegere nek aku. Ngapa lho Lek? Mbak Mimin. Kupinge kok disumpeli kapuk barang iki. Krungu pawartaku sindene Pak Seno ki 15 cacahe sing pareng rawuh 8 dina iki. Maksudku nek aku ana ki menungsa siji kuwi rasa kon mangkat. Wah, dilukir liyane. Maksudku ger ngono lho. Salahe apa to? Apa penjalukanku ki ngebot-botke wae laras kene Pak. Ak dhewe ndelok Aku ya punya hak. Aku juga punya hak untuk memilih. Maksudnya manungsa siji sapa? Aku ora nyebut jeneng men krasa dhewe. Tak nei dalan tengah. Angger wong sing atine wengis. Tenang. Tak nei dalan tengah. Aku disio-sio lho. Ha iya. Ngertine para-para ki aku atiku sing elek lho. rungokno. Nek Tatin teko, kowe lera menyang. Ya emane-mane aku dadatke sore. Ah ya wis kok. Lah kok Sesuk MOU-ne harus diperjelas. piye? Nek bintang tamu aku Tatin rasa mangkat. Sapa sing ngakon sapa lho? Aku ki ngapa lho karo jenengan aku ora ngapa-ngapa lho. Wis Pak, wis. Kowe ngerti nek aku diunekke wong sak alam donya. Sapa sing ngunekke sapa? Dadine jane aku landhep dengkul. Sing ngomong sapa? Pring dilincipi. Oke banget aku keloro-loro. Ketoke sing lincip ora gur pring tok ilek ndekmu. Lho, aku ki jenengan ana piye-piye? Rasa sok manis kowe. Loh. Bareng wong sak alam donya ngece aku bully aku. Lah ngece piye mergane ngopo? Nyun sewu lho aku jare aku ngomong ngene iki. Sik to, sing kuwasa ning kene iki aku. Betul lho, Pak. Kene. Iya lah ngopo? Kula iki jare sak sabar-sabare menungso. Ya kene. Aku nek mung dunekke Gak wis. Oh, iya. dunekke rane tuwa ora apa-apa aku nek Seru banget lho. Jane kowe ngopo jane? Ah, ya lakon seminggu kepungkur. Heeh. Kok ya kuat ya. Lah kula mau ngelingke. Kudu ngetatine ra bener apa kula nek bar babakan iku lho. Slilite kuwi dilangis. Mula nek bar mangan tahu ki kumuh. Kok nyangkut ning Asli liten ki nek iwak apa lah kur bayem. Terus piye karepmu? Maksud kula nek kula ngelingke Tatin ngoten niku, Heeh. mbok Tatin yoh ngene introspeksi dina omah. Mriku mamah kalih kula. Dadi ketoke kula ku sing leletek wong lambe kula sing lincip sing lunyu sing kula fitnah. Kula dibuli lho sak alam donya. Nyon sewu cangkeme mrene kae bosok kula tinggal keloro-loro kula. Lah cen iya ki rumangsaku. Pak Apri meneng sik. Iki ana masalah iki. Wayangan iki nek ora tak rampuke. Nggih. Ndak bintang tamu niki daro apik, dora apik. Ndara aku. Kok kisruh ngoten to. Daro. Ya, terus karepmu piye? Maksud kula niku nek Aku mayang. nggih nek enten Nek kula kowe Tatin ra mangkat. upama kudu mangkat mergo kon meneng begegek wae. Ya aku gak ra iso meneng wae. Lah saiki aku arep adol apa? Rupa aku kalah ayu karo kowe. Ya kene sadar. Awak yo apik kowe. Oh. Lah kene. Oke ya ngene genti no, Mbak. Duh, Kejeglok. Terus aku arep adol apa? Ngrasake iki nganti kejeglok. Mulai kowe meneng sik ampek. Mesake tenan. Aku ya tak leren mesake. Iki lho, mesake lho iki perlu dia dibully oleh penonton lho. Ayo. Seolah-olah aku lalu dekek menungso terus. Aku ini ora banget pakmu. Oh. Gitu sebenarnya aku melu jenengan jo undangan bayaran ya ora. Ora, iki wis Aku dikritik piye-piye. apik-apike wong lho. Soale wong kaya ngene iki ki apik. Aku banget. terus Ojo iki aku bu aja
Sri Muslimatun ki bela aku ora mungkin aku nang kene ora mungkin. Terus aku kan piye? Lah sing mbuli udu aku lho. Kersane alusan nek karo aku sing alus. Lah sing marai sapa? Sing marai ra alus sapa? Ben ditengahi karo Pak Seno cara-carane kek Ki Seno ki kaya suwargi Mbah Ngabdul. Dene ra ono tengahe wis. Mbah Ngabdul. Waduh suwargi. Penengah ngono to. Penengah. Sesama seniman ki sing rukun. Ora kena piye dadi. Oh, saiki sing dadi bosku ki piye njajal ngomong. Lah yo takon sing rukun. Iya. Kowe yo aja galak-galak. Mengko ndak iki diseneni penonton. Kowe yo sing lembut. Maksudmu ki ayu lho, Tin. Iya. Dadi yo sing lembut, sing apik ngono lho. Nggih. Lah sing kejadian wingi sing mulai sapa? Lah sing mulai sapa sing kejadian wingi sing mulai? Kula ngelengke le babakan le benake jilbab ramu ngoten tok ya kebeciane mriku to ning ditanggepi mriku Lah ngelingke muni piye jal? raimu nganggo kudung gede blah aku. Lah ya ngono ki jenenge ngelingke paudu. Sak ngertiku ngelengke. Kowe iki yo kleru. Lah kedahipun. Kowe iki wong Tatin ki dikudungi yo ayu, Nggih. nek disawang yo apik. Nggih. Kok gede blah. Tatin iki nek dikudungi kaya gentrong dineki kain kae. Bakunipun kula kali Mbak Tatin niku joning ati resik ra ana pikiran apa-apa. Ya wis damai. Damai. Aku karo kowe Salim. damai wae aja piye-piye. Salim. Ya mung dhisik tulus ki tau nyang karo aku pisan. Damai. Piye? Nek do gelem damai ketok apike kowe Tin. Ning kowe tetep ketok eleke. Terus aku kan piye, Mbah? Hah? Aku kan kepiye? Ya dapiki. Ya, Diapi- di Ngapura. Carane piye? Ya jenengan ngomong no. Ya. Ngomong karo netizen. Waduh. Wah. Lah sing bully Mbak Ami Kaya- mimin udah aku lho. Kaya omongane kaya wong Ngomong piye? ilmune. Sing halus, Ten sing soplas. halus. Netizen. Hah? Netizen. Aku ya ora ngerti apa-apa lho. Piye Sing saiki halus, arep sing damai? Mbak Titin maligi Mbak Tatin. Tatin. Mbak Tatin Tatin kok. maliginipun. Kok Tatin? Nggih. Para pandemen ringgit, kanca-kanca penggemar Pak Seno. Nah. Mbok pilih kladu ing ngatur kula nyuwun pangapunten. Kok kaya Sedaya wong namung samu- ngemis. Sedewa mung samudana ing pepanggungan. Merga kula lantap rambe kula niku merga kula ora pede kalah ayu karo Tatin, suarane ya kalah karo Tatin, bodine semluhe Tatin, dados kula merasa iri ngoten lho. Oh, lah ora kena nek iri kono ora Ora kena. Kuwi- Tatin ki gawane wis kaya ngono kuwi. Maksude awake ya wis apik ngono ki, rupane ya wis apik. Lah kowe ki tok ora orek kaya ngono kuwi malah medeni kok rumah samu kaya ayu-ayu apa kowe nang kene mau aku gumun wong wedok kok bringose tukul. Iku ora nengahi malah nambah-nambah mbon-mboni. Pak, muka kanan kaya ngene piye to, Pak? Oh. Anakmu piye? Tatin ngono. Apri kancaku mbot gawe dina ya ngono. Pak Seno ya ora iso dadi jalan penengah. Pakmu. Ngapa, Pak? Lah kok ngapa lho, Pak? Kok Mendem, lagi. dhek mendem kaos kaki. Karo paling ngono ngapa to, Mbah? Ora iso cepling le dan kuping rambute mlebu kabeh kok. Rambut. Sabar. Sementing saiki ngono ya. Wong Pak. kuwi ra kena meri. Ning nek pengen oleh. pengen itu. Nek pengen ki iso berusaha, ning nek meri dadi kowe engko dadi sirik. Itu dadi sirik ya. Rungokno kuwi. Wis cukup semono. Yo Mbak Pura yo Mbak Tati. Wis ayo Mbak Tati Ya. nggih nembang apa? Sri Uning. Ya. Pak, iki ra nggo padu to iki. Wah kurang apik no. Wong kok nesu meneh kok kowe bansine tuwa iki. Iki lagi ardame yo gawe masalah. Maaf, meneh. ceplosan lho aku ora muni dhewe. Tatin. Ngapa? Ngapa? Iki suasananya lagi arep kondusif lho. Bapak kowe ngantek tak jaluk pitulungan Pak Seno ngantek jalan tengah kowe wis mbumboni meneh. Lho, Aku ora ngerti to mriku nek sing tukang ucuk-ucuk. Ora, saiki jenengan tuwa ora? Mbok ora tuwa. Apa? Uzur. Banji usur. Kowe rasa lunga wong ora nonggon kok. Apa-apa arep digawani. Nggih, ngage mbok, Pak. Iya no. Putri kang sulistyeng warni
godhong aja nganti krungu lho tenan Iso lho. rasa. Anu tatin ki pasang susuk nang nggon ilat. Yo aja nganti krungu lho. Suket godhong aja nganti krungu dienggo awake dhewe lho. Sing mburi kuwi disusuki nganggo kompor kok. Lha ya aku ya aku kok mulo kok ora ngomong. Bocah yo biasa Biasa. kok penggemare nek sak madya ora mungkin. Sing mburi disusuki kompor. Kompor. Kok ora nek tungkune apa? Hah? Aku kari sumbu tok kok. Mbah Siono, Tati. karep melu sapa? Ambilan iki. Sing mburi dikeki Aku ki ora apa? belo-belone. Aku ki kan Sing tetep mburi keki apa aku krungu? tegese dinaik. Sing mburi keki apa? Loh, nek mburi. Omong ah. Kompor. Sing mburi keki apa? Lah kok iso? Lah nek nang mburi ki rak ning pawon. Pawon ki kudu ana kompor. Lah aku ora nggawa kompor kok. Lah nek ra nggawa kek mburi wae kok. Lah piye to? Ora usah bingung, aku ki tetep tresno marang sliramu. Wah. Kok panjenengan dadi tresna kalian kula iki? Ah nek loro iki nanggung. Saestu po? Kok nanggung piye lho? Kene ya ndek sumbu lho mangsane iki. Kok Wis ora padudon. Pancen Iya. iya. Aja tok anu to. Iki ya seneng mimin ki ya senengane kok. ucuk-ucuk ae. Ucuk wis ora ana wong wis tentrem-tentrem kok. Aku tak tentremke. Kene Pak. Piye? Hah? Kowe wis tau dadak ya? Ora. Iki kaya ketemu banci-banci pensiun ngono kae. Ditakokke, "Ora tau dadak ya?" Wis karek kelop-kelop kae. Iya. Aduh ya. Enak. Putra Kanjeng Sira lawe tak merangkung bacana Kamu bundel nyocok Tok budom Bundel ki. Wong bundel kok nyocok ki piye to? Ah iya, bundel wae nyocok. Iku tuh jam bundel. Apa, Pleci. Oh. Mulanya kugruk. Nyaku. Ya terus. Pebelo Wiratmaya Tanurung sriuning gugur dadi kusumaning tubahan. Ya, mangga. Ya, suarane ya apik kok ya. Dikancani to, Lek. Ayo. Ya. Pak De. Srihening mustika tuban labuh asran lan sabaya pati mararaken wiraya wis prasetya nandang ati
Mbak Mimin, Mbak Apri, Mbak Tatin masih ana. Yo. Ki mau muni gending sriuning mumpung sing padha rawuh akeh. Yo ditambah streaming Dalang Sena Channel ngancik 27.000. Wow, amazing. Luar biasa. Ayo padha ndedonga bareng-bareng ora ketang mung sedhela wae nok apa. Iki sing ngripta sriuning Abah Sukron Suwanda gerah eneng rumah sakit. Disuwunke supaya enggal pinaringan bagas waras. Ya ngono ya diparingi sehat. Ya iki mau putrane lagi wae chat karo aku disuwunke supaya ndang sehat. Ya amin mak. Muga-muga ndang waras, ndang sehat. Ya wis menehi rejeki wong pirang-pirang. Lah ya lumantar lagu Sriuning iki sapa wae sing ora kerejeken. Ya iki mau ya kerejeken kuwi banci loro karo wedokan siji kuwi. Ya monggo sing apik. Matur sembah nuwun tanpa upami. Ya. Nggih. Gek bali nggone Tin, kok ndak malah selak padu meneh. Kana. Dalang utang. Dalang utang. Dalang milenial kok ora bayar to Mambeng. Ora bayar dengkulmu mlacat kuwi. Urung tenan kok. Iki mau tak bayar Prastini 2 kali 2 malam kok. Oh, urung e. Urung dikae to? Urung. Takon pengendange. Ya kene neh. Cindil. Ceritane hubungane Cepogoe kepunjulan sinden ngoten to, jenengan jatah ra mangkat ning tetep mangkat ngoten to. Lah wong wis ditari lho. Malam sak durunge iki tak tari sesuk kowe nyinden awan bengi ya yu, aku ora mangkat. Lho, izin ki nek sinden ki liyane Pak kula benjang mboten mangkat nggih. Ya nek iki ora, aku ora mangkat. Mlengos kaya aku. Nggih, Ndoro Ayu. Aku menyang tingil-tingil. Apa cah iki aku? Butuh butuh aku menyang wis ben. Ya. Ya ora apa-apa. Kok disaur utange. Ya beres. Ndak ngisini-sini dipresani para pamriksa. Wong pamriksa apa? Dalang kok utang. Isen nak aku. Mbok disuwun saiki wae men padha padange to Bu rasa kongko disuwun saiki. Wis tak dadekke siji nang amplop jaluk saiki ya double dhek tenan. Mulih karo ngono kuwi mesti gleling kae mulih. Iya, terus tekan omah nganggo ondrok kang serah lemrah kae. Ah dedeke mung 150 cm kok nganggo ondrok. Aku mbiyen tau mrono, tak ampiri mayang jam 8 bengi mlayu lho no mergane. Ah tangi turu kok nganggo ondrok dawa banget kae. Daster dawa kedawan kae lho dadi kan. Weh, mayat aku ya ngono. Tapi ini. Aku. Janar tak cucup kowe. Mbok omong. Mbok. Ya diaturke liwung ya. Mati kutu wong loro iki pokoke galine sinden ki ming Prastiwi. Sak gentho-genthone Tatin cep klakep to ning ngarepe Prastiwi ra ono. Lagi urusan pribadi kok aku melu-melu salah meneh. Rawani ya. Iki rawani kalah ayu kok. Aduh. Pelanggaran. Inggih, Bu. Inggih. Kalah seksi, kalah ayu. Seksi kalah ayu. Apa nak meng Tatin? Coba. Oh, maju pamerke. Apa wani ngono kuwi? Halo. Ayo lho. Piye? Golane. Iya. Pak kowe wani Mbak Tatin apa wani Mbak Tatin? Aku kalah nek karo Ibu kan. Kalah. Nang menange siji aku. Apa? Rada dhuwur. Oh, Ngece. Wis. Ngece. ya apa-apa cen cendek kok wis ben kok. Ya apa-apa. Ning ayu, egolane ya apik. Rasah muni ngono, mau wis elek kok saiki melek ayu. Aku elek ayu kowe. Dan ora. Ayo dadi malek ngapa? Gampang malek aku. Padha dalange mulak-malik rajek. Piye? Padha Muni piye kowe. kowe? Mulak-malik rajek. Ya, liwung ya dijogeti. Oke. Ora. Ganas Iwan. Semungso Bu Prastiwi iki karo Aku aku. lagi. Pokoke karo aku lagi ra cocok. Nek cocok muni oke. Nek oke ora wis ya wis. Berarti atine lagi ra cocok. Ya, wis ora apa-apa. Sing penting gelem nembang. Ya, yo. Diatile wong. Tengah, sing cilik tengah. Sing SD tengah. Aku tuwa dhewe. Cilik umure napa dedeke? Dedeke sik tengah men. Oh. Druwoke. Aku ki cilik ning gedhe. Oh. Arep delok apa? Mas.
Iya. Aku bejo-bejane dalang duwe sinden ora ndek isin ya aku. Jane sing salah ki Pak Seno. Bu Prastiwi ki ora keciliken. Pak Seno sing gegeden. Aku iki nek nyinden sangu seragam lho. Seragam napa? Tasnya tilik ono, rok abang klambi putih. Nek rampung langsung dandan nanti sepuhe beraturan bahasa Indonesia. Seragam SD. Tulisane impress ngono. Zaman kuno maku Impress. SD Impress. Yo. Dadi, yo. Digoyang Bu Prastiwi. Apa emang penak lingguh bintang tamu yang asep. Bola-balen cah SD ya trunyukan. Harae didempi. Ora apa-apa Pak SD kok rung mudeng Subasita ora apa-apa. Didepi ondol. Apa? Aja mancing lho kowe, Pak. Ya omonganmu diatur lho sing. Iya, aku soalé cangkeme pasti ora ono kampase. Aku masuk ketularan ya. Wis. Wis piye? Pak Desone jumenengan kersane jenengan jengken napa? Ngadeg apa Pak ngonamu? Jumeneng piyayine, ayine kok jumenengan apa? Ya ampun Bu. Lek jumeneng piyayine duliyane kok. Setelah aku sesuk dadi dagelan rusuh. Aku wis etuk alem iki mah ketularan. Sesuk-esuk ayo. Apa era ora penak. Syukur nek isih iso. Iso. Soale wong gula ki angel. Ngomongi. Ayo gliyak-gliyak. Alon watone lenetah iso rek ya. Gedek. Wah, Gedek-gedek. Slentik tak. Apa? apane? Nek meng gedek-gedek nggo apa? Horor, Bu. Aku ora mudeng apa-apa lho. Wis rasa dislentik sing wingi wis isih mules e kok. Lah kok mules ke ditungkak apa piye? Ayo, sabda. Ayo, sabda. Dadi sing niki sing dipanggil jenenge maju dadi leader joget ngoten. Ora sok kok sik kowe ora ngerti. Jejer. Jejer sing bener. Siap, Kak. Ayo, siap. Kene wong telu, Lek. Sing yuk, siap lho. Siap, ayo. Siap. Nggih. Cangmo, Kak. Das yuk, iki dase wong tua yuk. Lah ngepasi lho, Bu. Iki sik das iki. Aku ora melu-melu lho. Ora lho, aku ora. Lho jare cang kiri. Yo pas. Ijol nek nu ijol Bu Prastiwi nang kene Mbak Tati nang kene. Aku puas aku iso baleske lara atiku. Lah keneng apane to, Bu? Das iki di oh keneng dase. Dasmu kuwi. Neh ora? Siap brane ora? Wis ta. Ki mau cang kanan ya ki mau ya. Ya. Siap, Kak. Nah, iki aku. Wah. Siap, Kak. Siap. Cang kiri, gerak. Jinjet. Gitu bedene. Lah ya, cang kiri lho kondo. Aku wong tua donggo dolanan kok seneng to. Jarene ora nggo, kowe jarene ora nggo dolanan gelo. Heeh. Heeh, Cen. Ayo.
Sabda. Horor. Horor kok. Aku kok dadi ting prinding ya. Aku ting greges kok krungu sarane Bu Praski. Ayo. Babi ya ta aku. Aku Apa virus corona apa? Corona. Iya, Pras. Sabda. Ya. Nganggo India lho, engko siap lho, Pras. Iya. Dentang dendeng kudu sing luas ya. Ya. Sabda pandita. Digoyang bareng bersama warga laras Indonesia. Dawet cendol, dawet sendal, cendol, cendol. Dawet cendol, cendol. Dawet cendol, cendol. Cendol, dawet segar. 500-an. Gak pakai ketan. Ciro lu mati enam itu walu. Kita. Iki sing marani disenengi Abah Lala iki. Dek iki streaming karo rombongane iki mesti. Iya. Kirim salam cendol dawet. Oh iya. Nyawer ra engko tok pek mingan. Ora. Ora. Apa? Yo. Gelut yo. Kudune dalang ki hormat karo anak buah. Lho, Ora bendina ning nesu. ora nesu aku. Kongkonan bajing-bajingke. Parah. Unek-uneke disampaikan, Bu. Unek-unek jenengan disampaikan. Ming kongkonan utusan. Kok susuk 2000 jaluk. Alah, lho. Pahit, Unek-unek toke meleh unek-uneke ra Mah apa-apa. wis ra iso metu. Dewasa iki dewasa. Terus dewasa terus iki guyone dewasa kabeh. Horor. Omongane Prasti iki aja tok percaya. Iya. Aku ki juragan blobolomo kok. Iya. Blobok. Blobok. Blobok ke matamu. Yo. Ayo jawab pandangan yo. Sing tuwa ngapa kowe? Pasen. Salah ndelok-ndelok. Waneni nih Bu, waneni aku ya seneng ya nek jenengan waneni kuwi aku rasa Do ya. puas. Ya diajar wae yo. Ya ya. Diajar bareng-bareng. Ayo nyo nek ada diajarnya. Jenengan kiwa apa tengen apa ngisor apa dhuwur? Sing tengah aku. Ngisor dhuwur malah pilih tengah. Milih tengah nah aku. Agak, aku megah. Tarik. Bu, Heboh Prastiwi iki heboh. iki ya ampun. Aku ora tekan atiku lho, Bu. Oh, nah aku tekan. Tekan. Aku tekan wong kuwi nanti perasaan kok. Yo, mangga. Ora lali wis. Wis mau ngarep dentang-tang. Sik. Apa? Aku ora sawer. Bu Pras pikantuk Ngene iki saweran. wong salehah ngene iki. Mbak Mimin kasih Bu mic Pras Mbak iki Mimin. pikantuk saweran. Nggih. Sik. Tak merono aku. Cincin. Wah. Tak nuwun nggih, Pak. Ah. Entuk sawer saka Mbak Tiara Yantika ya.
Ayo TikTok ya, ayo TikTok. Ayo. Mbak Mimin yang ngarepe. Nggih para sederek ingkang badhe nembasaken dolanan anak-anak. Menika mboten ngangge baterai, mboten ngangge menapa-napa. Bapak ndake robot terus. Nyomitmu abot ka. Iki dipraktekke sik dunang tang dunang dunang. Ayo. Sok aku sing nomor-nomor kok aku. Ah sing tuwa sik kok. Mbah tuwa keri. Kok sik. Tuwa nggih sik-sukan. Sik to. Iki sing duwe wenang seutuhnya penonton. Lho. Prastiwi joget mboten? Mboten. Joget. Jangan menolak. Yo, ding-tang ding-tang seneng aku. Ayo kita lihat Bu Prastiwi joget yo. Yo. Tak sawer. Oke. Ya, iki. Ini. Baduke ndi baduke? Iki. Bathuke di Halo Roy. Ya Allah. Iyalah Dek 100 dhewe wangidan. Entah. Sing penting kan sing nonton akeh. Engko penggemarmu dadi akeh. Viewermu dadi akeh. Viewer piper. Ayo, tuh, dan ayo tuh. Ayo kok nambah dolanan aku. Oh. Wah. Tepuk tangan. Iya. Lagi. Asik. Iya. Goyangan mau. Ojo dipaksa kesel ya yu. Ora. Kene tak idak-idak wae. Apane sing dadak? Lah ya kesel wae ora, kesel to? Heeh. Emang ora tak idak-idak. Mengke. Urute sapa? Dituding. Ayo geni kowe. Ayo bancine kuwi makon-makon. Makon-makon dadi aku ping pindho. Wong tuwa kon pindho. Niki lho, Bu. Apa lho Bu? Ayo apri ora kena baca ayo. Kowe mengke ditirokke lho. Ya. Ya. Tenan. Wis. Aja Prastiwi. Ayo tirokke. Ya Bu, wis dicontoni. Sapa? Ayo sakarepmu. Ayo. Ayo. Mbak Ayu. Aku gak encak ya, Bu. Apa? Encak. GM. Encok Bu, encok. Ora krungu kupingku. Encok ya ora apa-apa. Heeh. Ayo. Oh, iya, aku, Sportif. Ya. Ayo. Apa? Arep kabur. Aku arep lingguh kene lho. Sabda Pandita Rat. Aku rasa apa? Ayo, saya. Wis yuk, wis lembut kabeh wis. Ampun. Kok kaya wong Sing ngobahke bokonge tok wae sak awake. Ora kaya wong giling jamu. atik kaya blender. Lah ya kan lagi encok kaku Tatin, ayo Tatin. Ya. Tepuk tangan buat Mbak Tatin. Nggih. Oh, kaya ono request sing suwe. Tekan setengah loro. Gari apa ora? Modal. Seneni mbok-mbokane. Ya. Kok Mbak Tatin. Ayo. Kok aku menaku pindho aja. Bilang dulu sama Mas Denko. Apa sih? Denko. Ayo, akon Mas Denko. Mas Denko. Ora Denko ora. Mas Denko.
Nyuwun dikendangi. Ayo Mas Denko. Kudu ngenten lho. Ya, kowe ngono kuwi ngomong. Madang urung tin durah. Tak durah. Tuh tangi jam pira? Jam 09.00. Dadi Tatin ki ciri-cirane kaya nggon kae lho ana sing tau pasang story. Ini huruf apa? Huruf apa? Ah. Ini S. Mas Tuloh. Iya. Sabda Pandita Ratu. Ayo. Kosek. Lah. Mentale. Kose lho, mau liyane ketake ora ngono kuwi lho, lagune apa nadane ora tung teng ngene ora ngono kuwi lho. Rada ana ndut-ndut ngono ne. Ben nadane iki ora tung teng kuk. Iya. Sing bener to, Denko. Heeh ta. Ora nganggo ora Saiki dhewe maneh-maneh sing bener to Denko. Ambok sumpah cangkemmu ngono, Mas. Ngene iki tak kuduke penonton. Sing bener to Denko. Lah sing bener piye? Denko ngono biasa ngono. Denko. Ah, kowe mau sing bener to Denko. Masa ta? Kok nek cangkemmu ngisor kalu. Ora yo, banget ke. Yo. Yang bagus ya. Sabda Pandita Ratu. Ayo kok. Sabda Pandita Ratu. Wah. Iya. Wes. Kok suarane kok beda? Apa piye? Kok suarane beda lho? Bedane piye? Mongko kan padha to kuwi dadi kok bubuk. Kok bundung to, bubuk ngono. Mbok iso dipadake, lemu turu miring mesti. Bocek. Bedane piye? Biasane piye ta? Kok bubuk ngono kuwi. Den kowe pancen karo aku mbok kuwi. Aduh. Kamu cinta ya sama gue? Ah. Mbak bilang terus terang sama gue. Gak usah begitu. Iya. Asine piye aku sing nglantarke. Ora kok muni dadak. Nah, arep cepet mati ora apa-apa kok. Nek cepet mati karo Kok iso, Bu? Lah cepet mati. Lah ngapa? galake ra umum kok. Yo galak nek karo Denko aku ora galak. Ya. Jajal piye Denko? Jajal piye Denko? Awas, suatu saat kamu Ayo. akan Alah. Sesok kowe iso ngadeg nang kene klepek-klepek kok. Aduh, ya kelepek-kelepek. Jajal wae. Saiki wae. Saiki wae kon ngopo? Rawani dhek rung siap mental. Parani, dadi aku tak parani. Tak parani. Parani Rono? Iya. Ya, Ya, masa perempuan marani laki-laki. Alah mosok. Prastiwi, kok linggung apa? Linggo. Lah ya diterus. Iki agak nyang-nyangan nih. Jangan-jangan. Kok nek kedaden aku setar ya, Bu? Aku setan. Wis oleh siji, Bu. Kaden tuh. Iso delokne kok. Sesuk anggere titi mangsane mayang adoh sak bis ngono arep tak keceri. Diwaru semen cangkeme. Ah pas turu wae. Langsung tak cekoki. Keceri gonamu ya omong aku. Adake. Iya. Wis rampung e. Wis rampung. Urung. Iki Mbak sing tuwa banci tuwa. Ora saiki wae aku srogo tuwa ngancani Pak De. Pak De sehono ki. Lho, Bu. Aku mung tengak-tengok lemes. Ayo. Mesake aja Mas ana sel. Ya. Ya. Sabda Pandita. Ya ora? Iya. Ora
kompak tenan kok. Nyo. Nyo Prasnya. Ya alah kena apian. Kena kok Bu Prastiwi terus ta ya. Lho aku kan tersayang. Lho ya. Iki maksudnya piye iki njaluk kon Lah nyambut gawe wong telu. Iya iki tak pasake pasti men didum kowe karo Tatin. Mbak An wis entuk maunya. 100 kok didom wong telu ngomongan 30. Kene diresik sik matane iki. Aduh. Aku nek idere payu 50 teh. Asik. Ya. TikTok ya. Didom-dom kae kok lali. Ada kira ngerti trike wae. Ku nek terus joget-joget terus munggah panggung terus tengok terus kene suluk wis mati wis. Tatin rawani nakokke, ayu rawani nakok ming jual jawil kae terus anggere arep takon piye Bu ngono. Ngopo? Ngono. Aduh kowe teh dom-domke. Ah, tenan dulu ora. Tenan. Wong iya asline ya maling kok asline. Ayo. Kuwi nek didandani yo ayu dhisik. Iki po yo Mbak apa Mbah? Mbah apa Mbak? Wis sakarmu watone oman. Piye sak. Piye Mbah? Sehat to? Wis Kesel. priksa. Kesel kaya mangkat. Ayo kedah-kedahe sak. Iya. Wis sagu. Ya muga-muga sehat ya Mbah. Ya. Sesuk tak terke nek priksa. Ya. Periksa apa to, Sa? Anu. Periksa apa? Gula wi mau lho Pak. Ora kok Pak Seno kok. Jare ro Pak Seno sesuk tak terke Pak. Aku periksaane sa. Gak. Iki ora lara gula, Lek. Bagus. Jiwa nek kowe iki. Aneh-aneh. Ya iki Mbak Elisa or karo Salaso. Nggih. Ngaturaken menapa nika? Ki Apa? jane iki pepiling sing disuwun Mbak Tati. Ning kowe nyuwuni dipalilahi Mbak Tati. Nembung sing apik. Oh Sing nggih. apik. Apik lho. Wah iki diwakili Mimin wae piye? Ojo aku disantap kok malah anu kok malah ojo. Ono diwanek-wanekke. Aku tak ati-ati. Aku butuh mentol nek karo Mbak Tati. Ora salah ya aduk diuyap apa meneh salah. Ya aku dikancani to. Kowe nek ditladung lho kowe ngono. Ya ngene karo berlutut. Mbak Tati ning Kang Minul yang jagat. Nyekel mek to, Mbak. Minul yo ing jagat. Kula nyuwun idu palila. Kok idu? Idi kok idu. Idu ki air liur. Nek idi ki nyuwun dililani. Lah. Apa mareng idoni? Idi bukan idu. Idi Idi. palilah. Kula nyuwun idi palilahipun Mbak Tatin. Kula ajeng nyekar panjenenganipun kagunganipun tembang Loh, ya Allah. pepeling. Kok nyekar panjenenganipun Apa masane? Kok nyekar panjenenganipun iki piye Apa to? iki? Wong isih meger-meger. Meger-meger kok arep disekari rumang sama apa? Wonge jak urip kok. Ah. Kok disekar? Lagu tembang jare sekar. Wali Bener kuwi kowe iki ya do jeneng lagu ki nyekar nembang kuwi nek cara Jawane alus nyekar. Lah kok nyekar ning dasar- aja panjenenganipipun sa. Ora wis. Kebareng Mbak Tatin kula badhe nembang nyekar menekar ngono. kagunganipun raganipun Mbak Tatin. Ragane Iki ya. Padha wae. Iya sesuk wong mecicil juan ora. Masalah kaya melu-melu Elisa. Aku mung kleru le omong kok. Ya aja kleru. Kowe nek getak aku tak tandangi tenan kowe. Wani piye? Hah? Wani apa piye? Amengko. Saiki nek wani medona. Ora wani aku nek saiki. Ya kene ning kodak kene yo. Arep ngapa ning kotak wong loro? Noto wayang kowe. Noto wayang. kok emosinan lho, emosinan. Tak kandhani Mbak ya. Duk. Tatin kula nyuwun dipalilah. Ah piye, Pak? Mbak Tatin Mbak Tatin. kula nyuwun Kula nyuwun idi palilahipun. badhe nyekar. Ade nyekar. Badhe. Badhe yo, badhe. Wis menengo, badhe. Badhe nyekar. Nyekar. Lagu Pepeling lagu nipun sekar pepeling. ingkang kula Saged wau. boten ingkang kula wau dipun disuwun suwun sing nyekar panjenenganipun sekar Mbak Tatin. Mbak Tatin. Ning gandeng Mbak Tatin. Ning kandeng Mbak Tatin. Gejala bisu. Gejala bisu. Amin. Kowe diplasoke ya sah. Aku duduk lho, Mbak.
Melu-melu kae lho. Manut karo dalange. Langkung Sing bayar kono kok ora manut. Ya nek eleknya jadi not. Aku denger apik karo kowe lho ning gandeng melu-melu kaya Ayo iki apik iki apik ayo. Ndak aku darani wong salah tak benerke. Aku piye? Mbak Tatin. Mbak Tatin. Nyun idi palilah panjenengan. Nyuwun idi palilah. Kula badhe nyekar jasad panjenengan. Kula badhe nyekar jasad panjenengan, Mbak. Simpel ringkes. Nambah ora sah izin bareng. Kok aku dadi diseneni iki sing salah mimin karo Pak Seno? Jasadipun panjenengan wis bener. Artinya apa jasadipun panjenengan? Jasad ki Dasar ki mayit ki. mboten, Mbak. Kula mboten mayit kenjenengan. Iki sing salah ki kudu Mbak Mimin, kudu Pak Seno. Sinten? Lho, Pak Deseono. Ora melu-melu kok dik melu. Wis entuk. Maksudnya niku nggih, Mbak, saged nggih. Iso. Niki wonten sawerane mboten? Ana. Niki sawerane nggih kula napa nggih Mbak Tatin? Ah, iki kudu jujur iki. Ah dijelaske. Jujur. Jujur Ning ngarep sike kudu ning ngarep nek ra. Cara logika kudune kowe sing nyanyi kowe soalé. Lek logikane ya paronan. Ah, ngandel ora. Ape. Kan le nyanyi aku. Ya kan iki dijaluk aku. Terus Ya, atas nama aku ya aku entuk sithik-sithik ngono lho. Wong ki nek ikhlas kuwi bakal rezekine lancar. Wis kekno Tatin kabar apa-apa. Ya kene, heeh, cepet kene. Wong didom ra urung ya wis jukuk se. lah jane piro mengko 1000 mung dipara loro ya 2500 nggo apa es teh we kurang? 300. 300 Mbak, dadi 400. Oh ya alhamdulillah. Ana bener ra kok didelikke. Dulu iki jenenge iki. 400 berarti ya wis 200 ya. Iya ra, Bu. Salim, Salim. deal ya. Deal. Tak nyanyekke sing Oh, apik. dadi Mbak Tatin ki. Ngapa wis rasah omong? Arep dadi makelar to iki. Arep melu padha mimin. Walah. Padahal mah lek ngusul. Biasanya tambahan sih. Oke. Ki. Lek ngusulke mau ya. Komen beres-beresan ning ngarep iki bos kowe. Beres ya, Mbak. Oke, sip. Sip, kamu emang teman yang baik. Nah iya. Aja tiru kuwi lho. Hah, sapa? Kuwi. Iki. Ora nyanyi kok mangan kringete kancane. Ya ben lah ngopo. Lho ono padha wong ora nyambut gawe kok mangan gaji buta. Sing ngenehi Dadi ikhlas lho. daging. Ya Sing niki. ngenehi ikhlas lho. Ya jane ya ora ikhlas wong ora nyambut gawe kok. Lisa kowe mangan ikhlas kringete rasa? kancane. Ih, aku ora Lisa, ngerti. ikhlas ra? Setengah ikhlas. Lah kan dipara loro. Nya, aku ra duwe di 300 Dadi- apa-apa nya. Balike. Kan dipara loro dadi ya Nek setengah. kamu gak ikhlas aku gak mau menerima. Piye iki? Do padu tak bubarke sik. Iki do padu. Iki lagune apik lho iki rukun lho iki. Kepeling lho iki. Ya Pak Seno lho. Apa? Dadak minta izin ki ya ngopo ngono lho, meng arep ngadu domba. Lho. Heeh. Lho. Oh. Pak Seno Wicaksono meso disalahke. Wis ini rasing tuwa tumandang kok do padu. Kok yo ket mau ngono lho. Sae ngono. Piye? Dite pira? 400. 400, Mbak. 400. Lho. Nah, Nggih diklumpukke sik dadi Lumpukke. siji. Lumpuke. ora ono sing 400. ora ono sing tuwa ora ono. Wis gek ndang do padu. Genge nek dagelan tuwa nggawa saweran ke mulih gulone dadi 600 sih, Pak. Ih. Mulih. Piye? Ya. Lah situ. Piwiti sa. Ya. Engko iki sik terakhir isih ana sing luwih heboh nel. Ya. Liwong iki engko nek ora Ya. Nggih mengke juru kuncine iso balang apa. Iya. Rukun Islam kang lima puniki ketindakna mring para sesama aja
eno sahadate kang ngangka siji kang ngangka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso kapat yakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna. Ya, mangga, yuk.
tangi. Aku ini harus dipangan tangi. Tangi sike iki kok. Aku kok ora krasa kena pusakane Kurawa ketoke lho. Ana mak jelek ning dada terus kontal. Aku isih sadar ning antariksa iki aku isih iso eling aku bengok-bengok kok. Terus pet ra eling Purwadasina kok ngerti-ngerti tekan ning kene. Iki kono gendruwo, gendruwo dengkulmu melocot. Iki sapa e? Lho. Kowe iso urip. Heeh. Kowe tiba ning ngarep aku. Lho. Aku tiba ning ngarepmu? Iya. Kowe sapa? Kowe takon karo aku ingkang Joko Lengkeng Arga Candrageni. Aku Harga Yaksa. Harga Yaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Udu, Ding. Sapa? Joko. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karangkadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Apa kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candrageni. Aku sing jaga Gunung Candrageni. Nah, gandeng kowe sing anu jaga Gunung Candrageni. Aku njaluk palilamu ya, Harga Yaksa. Njaluk palilah piye? Lilanana aku tak munggah ning Gunung Candrageni. Husik. Kowe arep golek apa ning Gunung Candrageni? Aku nampa dawuh pangendikaning guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu Kastuba Mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ning Gunung Candrageni. Oh, lha kowe nglalu. Kawah kuwi awane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok, Harga Yaksa. Kowe duwe kapercayan piye? Mati urip ki ora saka kawah, ning mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki sawijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu Kastuba Mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu Harga Candrageni iki durung ngerti wujuding kayu Kastuba Mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo muridé kok gawe bodho iki guru ngendi ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayaan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindake. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Syarate ana. Syarate apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngapa? Waton kowe iso ngalahke aku kowe kena munggah Gunung Candrageni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah Gunung Candrageni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku hak lebokke ning wadukku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungsuh kowe. Iya. Nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Pangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya, wis 3 sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku 2 jam ora mangane mae. Terus aku panganan wae. Lho. Kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut ora aku mesti kalah mungsuh kowe. Kene aku kalah mungsuh kowe wis ngene wae. Nyonya, wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu Kastuba Mulya ya ora apa-apa, sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis ngujudake sawijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa, ning ya kuwi iwakku ora enak lho. Ora apa-apa. Langu lho, ora apa-apa. Pokoke ra enak iwakku, soalnya aku ki ora tau adus. Iya.
Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan aku mati, terus kowe dawa umurmu kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku. Kowe nadyan lagi lahi tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku iki kondang becik kok. Aku iki kondang apikan kok. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas, ikhlas jan dolan balane kok. Oh, lah dalayan ngono mapano. Ngendi sikik sing kudu tak pangan? Manut. Ndak sikik apa ning atos. Ndak tak nempukke. Nek arep empo ya kene iki. Ning kene iki sok metu gase lho. Nek kene madhes ngono kowe muntah-muntah. Moh aku po kene iki malah sadurunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah ngewoke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah nya. Kerjaan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho. Wis 3 sasi ora mangan nek ora mangan wong kaya aku ngene iki engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe urung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan ikhlas mapano. Wah, untal malang dening Arga Yaksa. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan weteng. Oh iya, mujur ya kena. Wis ngono wae. Pauntalan ya. Ya wis. Mati wis mbangane bali ya wis isin. Nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngelih. Wis kono. Nggo nyambung uripmu Arga Yaksa ora apa-apa. Aku yakin ikhlas. Kok meng dimut e. Lah ya dikledhak. Aku meng risi. Kowe iki rung operasi amandel to? Wah. Kok isih nyentrol semene gedene. Wah, wong apa ya iki? Wong dipang kok malah omong wae. Hak tamani siung pengapit demancep nang gulumu modar kowe. Wis gawe gak ditamani siung cempet. Pengapit, pengapit. Wis sisan gawe wis nggon pas nganu nadi. Ning nggon pas nadi engko langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mah kejel-kejel lara banget kondan. Ya, iya wis gawe wis. Tarsamar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi. Kocap kacarita nalika semanten pus ginigit mestakaning Kilurah Bagong ing batos Sang Arga Yaksa gumun dene wonten tiyang ingkang ikhlas lair batosipun minangka tedhanipun Sang Arga Yaksa nalika semanten datan mubah datan musik Kilurah Bagong semanten ugi Sang Arga Yaksa ora obah angkalipun hanjentung nganti kaya patung nalika semanten kalaning para Jawata gaweaning para dewa ical wujuding yaksa nenggih pangejawantaing dewaning Kilurah Bagong nenggih sang pukulan Bathara Bawur Sari mrepek yungganing Kilurah Bagong. Iki aku malah ngedhep kaca pengilon. Hong milahing Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng.
Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Samane ku dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Baworsari. Ulun Bathara Baworsari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud Bagong kaya ngono. Panakawan. Aduh, pukulun. Bilih paduka ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula ngantoske calon kiblat pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niku urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindakke. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Pancen ulun ingkang tansah gawe lelakon kita, Bagong. Waduh, aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi lawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantara kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas sabar ora awel kelawan pati kuwi ingkang ndadekake ulun bombong telenging penggalih ulun Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun saksuwene momong kita kuwi ya sak ora-orane solas laganing ulun tiru kelawan jeneng kita. Mengkaten ulun. Iya. Lan napa to kang dadi karep kita? Teko kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan pukulun. Ngaten nggih pukulun, estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkrah mboten kanten-kantenan. Kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun pukulun. Apa ingkang dadi gegayan kita kuwi bener mekaten pukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya pukulun. Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabe menapa pukulun? Karang Kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi? Karang Kadempel menika ke bawah keperintah negari Ngamarta. Monggo rusak ing desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mestine dadi tanggung jawab ing para Pandhawa, nanging sabab apa? Teka para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula, teka ora gelem nyumurupi rusak ing desa Karang Kadempel Bagong. Terus mula kang sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita, nanging gandeng kita wis duwe niat saka pamrayoga ulun Bagong, kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa. Yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane. Mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Kagiat risang kapirangu rinangka kinampit kambeda sang reknaning bawana
Ya si tukang walang ati mekaten Bu Kulun. Iya. Lajeng keparengipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong. Dadi syarat wangunaning desa Karangkadempel. Nanging sadurunge kita ndandani desa Karangkadempel luwih dhisik elingna para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging ngelingake sabab piyayi sepuh padha ngendikake wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane sak ala alaning menungsa isih kedunungan rasa apik. Mula Gandeng Pandhawa kuwi wong satria ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula Kang Sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. Inggih, ngestakaken dawuh Bu Kulun. Lajeng kepareng paduka mara gage tampan ana kayu kastuba mulya ingkang kita upaya Bagong. Dan lajeng selajengipun niki pripun Bu Kulun? Nek kula wujud Bagong kaya ngeten niki nek nganti kadenangan para Pandhawa mesti malah kula didukani entek amek kurang golek. Mula kula nyuwun pambiyantunipun Iwang Pukulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong. Kita bakal ulun dandani tanpa beda kelawan kaya ulun nalika semana. Wujud napa Pukulun? Celeng kudu. Wujud buta Bagong. Wujud buta kados panjenengan kala wau. Iya Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita. Ulun bali momong lawan kita Bagong. Nggih ngestakaken dawuh lan dadi pangertenmu. Yen to niyate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastuba mulya. Nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu. Sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah. Saka asal mulane alan ayang-ayanganing Semar Badranaya. Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun lan ulun bali manjing angga kita. Nggih ngestakaken dawuh. Sawise kaya mengkono kita budhal marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ana ing Praja Ngamarta. Wah, mengke nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling lawan desa Karangkadempel. Supaya Pandhawa uga mbantu kelawan nggon kita duwe niat bangun Karangkadempel. Ngestakaken dawuh Pukulun. Megenga napas sawetara Panakawan Bagong. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi. Sumiben teleng ing kalbu pambukaning warana. Manteng pangesane Sang Pukulun Bathara Bawarsari nyiptake ora Bagong ical wujuding ora Bagong babar wujuding yaksa dadosaken kagyat kadra kasan ora Bagong wau. Wis wujud bali kaya asal mula nalika ulun mimba yaksa. Nggih Pukulun. Lajeng kepareng paduka Pukulun kados pundi? Ulun manjing sajiwaning ngangga kita. Kanthi wujuding kayu kastuba kula bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tumuli budhal marang negara Ngamarta. Elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga mbangun desa. Ora mung Karangkadempel nanging desa-desa ing minangka dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa. Iki
ngestakaken dawuh pukulun monggo latri mancing angganipun ingkang ngabdi. Kosek kita arep nganggo jeneng sapa? Waduh lah menika ingkang repot. Dipun keparengaken kula menika wujud buta, kula badhe mawi tenger didya buta galak. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal Werka. Wah, menawi jajal kudu tumbas. Jajal kok ora tuku, aja ngecul. Ulun dudu panggeculan. Ulun mancing nganggo kita inggih ngestaken dawuh Ulun. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang misikan magulingan lima ladala panjen bener ngendikaning wangadi ibu kula ingkang dawuh kelawan aku yen to sejatine iki dudu kewajibanku nanging nggonku tresna kelawan desa karang kadempel nganti tak rewangi ketoyong-toyong kaya ngene awakku bareng ketemu Iwang Pikulun Bathara Bawarsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhawa Pandhawa ojo banget-banget nggonmu enak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul ora nggatekke karo kawulamu kiwa tengening negara Ngamarta butuh mbok gatekake butuh srana wewangunan sing becik yen kowe ora gelem ngulatake karo kawulamu aku ingkang bakal ngelingake karo kowe khususon Ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis